Saban bengi bismillahirrahmanirrahim. Nyawang konaan. Ayo. Ha. Didi. Mas aja. Deketnya bad mood ngono lho. Yen mamajang yo mau nganggo janor kune ayo di jengleng ora ketok iku ora marem ngono to. Sik kok kene aku Lin. Malam cuma jengleng kok kaya ngono ya apa? Ah, urung jamu ketok. Ayo nya. Yo. Ayo Ti, ya Ti. Jamune Ti, ben kuat Ti. Jamune apa? Sari minul. Ora sorengan. Liceng suwe. Kembang, bengoknya. Aku ngomong to. Kembang bae weton aku jenis ke seliuknya jadi niatnya piye tau pas dibawa kuno ku iki emang sepatuku ayo capitan pacitu Udan, udan panas saling aling reok, reok Pak De. Ya no. Capek gunung. Ayo kono. Natian.
timun sigarane. Ayo bangun rumah tangga ini mane banyu dek zaman berjuang. Langsung garap gayung mas, monggo mas bro. Abang loh mas Landa. Garap kerampat dulu. Gangga Wino. Halo guys. Kayak ngene iki golek cara nduk duit guys. Semangat guys. Coba kene pak, kene pak. Pengen buri semangat pak. Satu, dua, tiga, lima. Ayo. Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ono ngendi sing di gadang biyen tak openi nek saiki apa lali syukurnya syukur-syukur mas Ola bad mood banget kayaknya syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora Senario mata sembah nuwun. Yeah.
lelapete koyo rembulan lumaku kang madangi wanci dalu koyo tumete sing banyu yelengake tandani ati tresno nadyan nate gawe kelo ning nyatane mung katone mata tak simpen ono kamarku dadi suling seliramu tak simpen ono atiku liya waktu bakal ketemu ayo dolara senadyan to ora mitra tandha mata sing tak tampa senadyan namung sepele ngelingake kabeh lelapete koyo rembulan lumaku kang madangi wanci dalu koyo tumete sing banyu ngelingake tandani ati tresno nadyan nate gawe kelo ning nyatane mung katone ngoto tak simpen ono kamarku dadi suling seliramu tak simpen ono atiku liya waktu ngelarani hati aja nunggu lumunturan rasa katresnanku tresnanku